Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kerupuk wis karek separuh yo guys. Oke, diawali dengan ganti ngomong. Hari ini jualan rontok mendung-mendung piye ngono. Ya alhamdulillah be yo wis lancar ae. Iki karek ning SMP koko rondo awan sithik. Iki dalane macet. Maksudnya sing bumbone aja wonge dhewe le. Aja udan sih ya Allah, mbok udan nang kosik lagi setengah rolas ya udan. Oke, bolong. Aku ya njaluk karet 2000 nya. Karetku keri mang bunteli welut tak tinggal ning ngisor. Wong nek matane enek sing kurang ini. Tapi akeh pitu-pitu. Mbak Yati ndingi piye? Piye wis mendingan kok. Anu kesaten. Duh, wentel. Lah aku badhok apa iki aku nek wis ndak sedi-sedi kene. Sesuk nek. Oh alah, lah aku ngedoli. Pentole ya entek kabeh. Lah terus banyu-banyu ngono kene. Oh alah, pengen ro rasane aku mang. Berarti aku kosongan. Ya kosongan. Mangkok tok. Dadol laut tak nggonane dhewe aku ya peneng SMP kok. Kae bakul Cinto. Iki Mbak Yani Saisa. Iki mae. Anu, nek gedhe disane ndok le. Mbok disane ndok. Mbak Giyer. Kekne mangkok aku apa tak pangan mbek sego ora nganggo isi ra patheken. Ya kecap biar enek. Ya Allah kok bangetan. Yo ora krasa iki. Golek apa? Ya wes aku tak pangane mbek sego aku sangu sego tiwasan. Mbak. Tujuane sing entek. Malah sing duwe mangan dhewe. Gojaki kuwi. Adam kok apik. Nek pesen ndek apan iki? Ora tak ya, Mbak. Kowe dadi sae kok. Oke, jangan lupa besok ya, besok pagi. Nek bakul anyar iki, baksone Mbak Biar 5.000-an saja. Murah meriah, guys, tapi saiki entek. Bakule wis dedel kalau entek kabeh wis. Kae sing nuku makcik ya tuku kae. Ya Allah, Mbak Ririn ngampol. Wes aku ya pindah ning SMP pene. Hup. Kayak saus pedes. Kok gak usah nganggo kol, gak nganggo apa. Ya wes. Aku apa ning kono, apa tak pandek sego. Ini lho taose. Kalau Mbak bisisan sing tek. Caose maksudnya.
lontong lho. Ah lontong di dhewe aku petak panduk sego. Iki lho ngono. Sing pedes iki ya. Dolno sisam. Oh iya wis tak gawakno. Iya. Marai wonge ngomor ngono delok Mas. Hah? Teles kabeh warungem. Delok banyu disong. Ya ngawur ririn ki jan. Amit-amit ngono kuwi ya tanggane ya teles kabeh. Kok ora duwe perasaan. Pokoknya jajanan ki delok disoki. Ya nyomor kabeh Iya iki kayak kuku lho. penggawean. Enggak usah. Oh, aku nek balik. Wis bar niku. Kalau jika nama aku. Lah kae jek enek tak dongak rene ya. Mangkokku Kok enek sih. urung tak badhah. Terus dipedhok. Mane balungan. Balungan apa? Jajal kena dipangan apa ora? Kena dipangan. Wis guys, iki lho segane sak prongkal mangan. Wah, lah banyu apik dene Saisa. Ora iki. Urung enek jam 12 yo. Oke, guys. Mbak aku ngedoli lontong sote Mbak Sedilo. Oh, nggih Hamid nggih. Oke guys, hari ini berada di kawasan Peta Estate. Oke, hari ini ada yang beli pecel 4 rezeki iki. Lho, pecel 5.000 6.000 sak lawoe wis. Ngos. Maknya, guys. Ini guys, lawoe terserah Anda ya Mbak ya, ada bakwan, ada tahu ngene nggih. Nggih. Sapa sing pengen ndang rene? Wis nek rene ndarene mumpung aku jek duwe ning kene sayang. Oh. Mumpung wonge jek duwe ning kene jarine lho. Mosok ngene anak dikeki ngenean. Iki aneh tapi nyata. Mbak, Oke. Mbak iki ditawani to. seger Mbak. Ora nek papane tapi wis ambune ya aromaterapi. Ora nek papan nomor tinggal rumah. Kelarisan, guys. Ijek sayang aja muni karisan tak antemi. Maksudnya ning kene iki lho, Mbok. Ya ditukoni mbake yang cantik ini Pokoknya lo sayang. tatas. Info enek sambel Iki welut. batahe mbak sapa iki mbak iki? Bate sapa Mbak? Mbak Lia. Oh, Mbak Sri. Lia. Lah yo. Ketake aku ider kawit kae urung tau roh lagi. Angel li mbake tinggal lepican angel. Angin. Aja, Sini tok langsung mengingi langsung. Wong iki wonge tuku tapi ora tak syuting, takon nyuting raine bakule tok. Lho raine bakule. Lah malah mencelat. Iya lah Mbak aku mbok jebret. Kok sentimen nih Mbak iki. Kakek dua. Sambel welutnya masih, guys. Heeh. Sing pengen. Aku kok sekulupan mak. Oke, bolo ya masih. Mau kulupan pokoknya. Lontong entek berarti. Ijek ning kamar nih. Lontong kamar. ijek ning kamar, guys. Maksudnya ning tas. Kerupuknya tatas berarti ya. Alah wis tatas titis alhamdulillah, guys. Ngeten mawon ya, Mbak. Nggih. Lawae napa ki terserah nggih. Terserah nggih. Nek Ora ganggu enek, lawas lawas tak kei terserah, Mbak. loro, maksudnya Dene ngene. tulisan kok dikai gedang goreng malah. Ora, sida mangan gedang. Ambil limpong. Ora ya, Mbak. Tap-tap layar. Tata layar nggih. Aja lali sing delok tap-tap layar. Iya. Lali atake. Buah anakku lanang sing Kalimantan Asli iki maring mbok yo. piye dino iki setrop tok rek nanase mbok piye bak. Ora niat dodol ki mang critane. Ngene lho, guys. Buk mawon, Mbak. Ngeten, Mbak, Buk. Ngenten. Kan Ono TikTok iki. kon Mbok. Buk. Nek ngadeg TikTok, Mbak nih. Bu. Masa yo? Nek diupload YouTube gak kena. Hmm. Karen molak-malik koyo bantal guling diurak-arikno kaya. Gosong nang kok bolak-balik garing jengking. Oke, bolong. Jangan lupa tap-tap layar. Nah, tap-tap to. Ayo dadi delok. Mak iki setiap
tiap hari kalau kesini tuh bajunya merah itu ciri khas ya. Duwene ya kita. Jangan lupa ya mak, sendalmu kalau hilang satu itu diapain mak? Dinggo ganjel. Gese dinggo ganjel sepeda. Di ganjil guys, soalnya apa? Bakule ganjil ora enek. Oke cintaku selesai. Pinten? 24 Mbak. Mak ya. Adai sayang adai. Loh. Lah keprigen iki reseke tekan kene kok nyita. Kak minta kresek kak, maknya kak ambilin kak. Mata kita. Hobi jam iki kok mata tuku. Oke loro ae Ci. Ya apa guys? Iki mak. Nggih, 6.000 ping 4 tak bener nggih. Nggih. Masih dian. Waduh rasane piye kita cemplungi ngenakane kok gampange. Nduk kurang loro aku tak tuku nggone Markija. Apa? Kresek. Lah aku kentekan kok kene. Kene ndiaki kalau. Ya Allah, guys. Iki piye mak kurang piro? Duit emang pira le? 20. Jek 1000 le. Ndang nggih. Maksudnya duit sampean ora 30. Mboten. Wah, tak kira nggih pas jek 1000. I'm sorry ya, mae gogok. Kak iki wis mak. Oke, Bolo. Oke, terima kasih. Nggih, rezekine lancar, Mbak nggih. Oke. Ki ape botok sesuk botok nyambel apa kemangi. Gak botok. Oke, guys. Ini wilayah musola petak. Sapa sing apik Depan pesen musola. dulure ya, depan musola petak. Nggone Mbah Kadam jek ngulon. Nek nggone Mbah Bakul liwat pitik ndi? Kae, anu baton kae. Batun kono ya. Gapura masuk sithik. Iya, iya. Ini Mbah Radi. Iki nggone Lisnawati Dewi Markoti, iki omahe kene. Lah piye Duh. duwe kok kono, Jek? Ya kok ora tak foto ya malah ora ketok ganteng Mbah, Mbah. Oke pemirsa make wis pulih ki alhamdulillah gremes ki mang lah udan. Wis mantuk. Anu kowe iso nggotongi rene kabeh lho kuwi lho pecele lho. Sijek saiki gotong